entah wedane awakmu. Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngrudha paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sinta, kowe kita-kita kowe kita iso apa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tatone modar kowe. Bapak ilang jenengke aku ngrekoso dibancai barang yang diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita, nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarani ambok rong jam iki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale gong arene ndi ngono kuwi aku nyeluk kita arene ndi. Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten lajeng aku mboten lajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipun nirmala pramertangga jiwa. Nek purun mboten maringaken langsung ngono mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Semir. Anjen kurang ajar tenan usah siji kae ta. Bapak ini raya-raya tekan kene kok lek nyeluk Semir. Mbok yo Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng, Pak, rawuhipun. Wong tua dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rung adus wae, Pak. Sing ngomong rung adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak dipun prayogaken nggih, Pak? Iya, iya. Ya ming aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon nang kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga Tole. Kamas. Kamas nolo gareng. Waduh, jian. Biasane nek nyeluk itekle ngono. Yo Kang Mas Nala Gareng, tata krama etok-etok wonten pasewakan agung. Kang Mas Nala Gareng winantu ing Suka Basuki. Rawuhipun, Kang Mas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan dipun sekecaken nanggenipun lenggah Kamas. Iya iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Mitra. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah. Anteng atiku, Gong. Ayem kok anteng. Aku tok basan iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Embo gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anggo-anggo lawanging swarga. Mengkono ka, Mas? Slamet to, Di. Pangestumu. Wilujeng ka, Mas? Prayogaken ya, Mas? Ya, ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedelo Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya.
Ya wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karang Kadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kagete ngatiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane ana ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ing badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora kethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten Bapak. Ingin sepisan sawu-sawu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upamiya ai. Nggih. Upamiya Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan ya. Kreta kencana. Apa duwe? Kere kok kreta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa bapak tok petuk nganggo apa to apa. Badhe kula petuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminokoto, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminokoto ing ndere Dursasana. Hermawar kinari amijii ampeyanipun Bapak Semar saha amijii ampeyanipun Kamas Gareng kan Kamas Petro. Weh wis rasa werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem matine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti lah niki slamet ana hubungan karo Saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh, anu panti pijet. Aduh. Terus Slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa ora usah basa, Gong, malah bingung bapak anggo. Pripun, Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekanten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo kok dadak nekake bapak? Lho mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kok tegel nekak bapak. Ngrawuhke bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae, Gong. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan menika kan menika lah sanggukan engko ngelak ora menika menika kok pindho sagedhakan menika ya apik titi wanci menika Pak menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga keluarga ageng Bapak Semar Bodrena ya kula caosi preso Pak niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono nggih Pak ning kanyata kira-kira sasi November niku pun entek Pak pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babakan anggen kula ngesui para kawula sak padukuan ing prengapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras
terusaken, dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukan pring ngapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madeg minangka dadi kamituaning padukuhan pring ngapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Aniki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Iki tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawu kawulamu. Ya ra. Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teko. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teko. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik. Mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mengatakan, Pak. Nah, intinya pun kalau jeng nyuwun pengestu kalian Bapak Semar tak pengestu ini, tak pengestu ini kalian nyuwun probio sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk probio aku ngerti bile kula menika mboten gadahi celengan, Pak. Iya ngerti bile kula menika ugi nyuwun sewu tiyang mboten gadah ini dipercaya dening para masyarakat anggih kados pintu pundi pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dateng pembangunan pedukuhan pring ngapus. Ngaten niku, Pak. Lah mula kula nyuwun dukunganipun Bapak. Iya Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teko saka iki tekan suk November ora mudar ya ning ya. Ha iya aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa le? Yamaha 75. Loh. Sik. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mangku lambang dewi-dewi nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambari montor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya aku mau gak kabar montor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-ndi tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-ndi 75 wis dadi tembung trote tanggap ing samu barang lir usaha wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane J jiwa besar usaha meneh, usaha wis ping pindho. Ha, hasilnya akan kelihatan. Langkah pertama kita memajukan masyarakat. Inilah pemimpin yang luar biasa. Mprei. Loh, mprei piye maksudnya? mengasuh iya ayo kita bangun desa kita. Wah edan kowe ngapa Emir tangane kaya ngeplek idoro nah. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng ngono jadi iki ora bain-bain Pak mula aku ndek niat bangun desa ne ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah yang artinya lagu ini Roma Irama sing tegese ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong
terus bangun intimidasi. Intimidasi iki maksudnya kok pengairan yo irigasi bisa terwujud bener Gong. Wah seneng aku jan teka aku ngene iki tak kira nek ora ono rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengani le dhuwit akhire mengko nang kono to. Oh iki lagi omong-omongan kok jeloko iki aku wis omong sih ngono lho. Ya ape terus piye Gong. Ayo aku mau mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan. Bahwa ya. Nek kita itu satu negara. Ya. Sak negara. Awak dhewe kudu urip marsinamatan. Awak entuke apa ta wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upamane congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marahi sebabe? Aku. Kok malah kowe dhewe iki? Nih saiki wis tak sudo. Iya, iya. Wis tak sudo aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayo rukun rukancane. Ya Mas, ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah ini. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak kok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nang ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Ampok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrapaku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene iki sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu, tidak akan berlaku. Weh. Iso u kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak ora ngene tak suwuni pangestu. Angka loro kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun tiga Mas kagem bapak kula. Ora urung dijalukke panitia. Sing gedhe pangapuramu Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa ora. Tak suwun ke panitia ya Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Ya iya ora apa. Ora apa-apa tole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karo bapak supaya sak suwene iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong iki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok arep percaya karo sapa? Wong bapak iki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estokke. Sak dawuhe bapak arep tak estokke. Aku tok kon ngopo, Pak? Ya dek jaman pertama aku nyalon dukuh pring apus, tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing bau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepo sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane srasarana awak dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Wah. Eh kok mletik ya. Ha iya. Iso ngertike kaya ngono. Wong iki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe kadang kala mangan wae ngrekoso turu wae ora iso. Lah awake dhewe kudu iso nirokke lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Ora ana kegiatan ning jero. Tingak tingu are ngopo iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh.
Arek turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turoni telung dina. Heeh. Mm-hmm. Bareng tak genahi juru kuncine iki ming sarean genjek. Wo. Oh. Mula kok blas ra mrimpeng. Arek tak apusi setan ora. Murebab. Nang aku ngono, Pak. Piye piye? Aku jane ya arep matur karo Bapak. Heeh. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Heeh. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ra ndi mungsu. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji. Aku iso kelakon yen tak aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Ujane nanti to wale golek. Karo jambu dipo nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditan sing kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Ha iya iya. Ha kuwi pertangga jiwa jambu. Dipane wae jare teh sapa to, Pak? Eh. Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukune nanti, Pak? Wah, mertonggo, rasa anggo, ha ta. Mana yar watok aku iki. Ya Semar iki panjen ngene iki. Ngandel ora. Sing jeleng jeneng. Kok jeleng ora ae. Semar iki ya entuk kleru, wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrigel ilate. Nah, mati kelaru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ha iya. Kowe ngomong iki ya, pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Ngerti, Pak? Kuwi ning kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu dipone wala mboten nonton sak pasar kemput tak goleki ora ono. Ah, tak kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Heeh. Mm-hmm. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa kuwi ora darwa ingdami, darane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipone wala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ha saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Konjur Mir meneh. Wis ben ra apa-apa. Piye, piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kaya anak Semar, Semar iki dewa. Asline ho ora, Pak? Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh, ngono. Engko dikira aku kuwi wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ho ya ho, Pak. Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ora garek pun sampean mang jujur mawon, Pak.
mungkin dak malah Bagong muring-muring pun. Sampeyan ngerti watake Bagong? Dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedian. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawulane nek diomong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa, aku moh wong jejerku ki mung menungso. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampeyan asline tetep dewa. Ya dewa ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep, ning gandeng wis dipestekke ya wis kepiye meneh. Lah sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude ndhok. Waduh. Ndhok. Banyak apa bebek? Wis wujud ndhok ngono wae. Lah ndhok mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejomaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling orang rukun dhewe ming si Manikmaya, sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejomaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo kakang Tejomaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kaludangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama, kakang Ismaya, kakang Tejomaya sami panca bakah, sami peperangan. Amargi sami rebat kepingin dados diwaning para dewa. Ning jane ora, ning mergo Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulung duka. Weh, edane. Apa ya tok critane? Terus Rama pukulung duka, didangu Tejomaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wonanging wong tuwa. Tejomaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdhemu Tejomaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo ego. Gunung mau tak serot sawetara sakpirangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya ngene iki isine gunung separuhe ora ana gregas aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli Pak piye sing jeneng wong digegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane ku mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung iki, Pak.
njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan, bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gak ana ing kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala. Piye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu mengino. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Garang piye iki? Ah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kowe ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gecekan-cekat menyang iki ana uang transport. 20.000. 20.000 tekan Kendigong, tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lha terus? Adikku gurue tak undangi mrene. Weh lha iki, iki. Ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji yo, Bagong matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karmu. Entuk karo orane ya sak karmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Heh, lingguh ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop, Mat? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nun ya, Pak. Iya, iya. Mas tu ngomong sidam. Sekarang bawono langgeng, Kakang Ismo yo ndangu kalian kula. Sing gedhe pangaturamu. Manik moyo paripaksa ku tak rawuhake neng kene yo mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik moyo. Kakang Ismo ya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya iya tak tampa pangestuku tampan ana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Ding. Tejomaya, Ismaya, Ismanto. Hus. Sapa? Manik Maya, Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunju pukulun. Ya ya nala garing ing sumpa. Ora liwat pangestu ning sun tampan ana. Kula pun ing kejiman paripin dalem ning kasan-kusan. Reng ora medhi ngringen. Oh iya lali aku orang. So saking kami tenggengen karo busanane pukulun Bathara Guru teng glebyar ora karo-karuan. Pukulun bekti kula kunju. Iya ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun ing kejiman paripin dalem ning kasan-kusan. Pikulan, pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunju pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun ing kejimat paripen dayana ning kasantosan. Lah menika ngaten Bu kula. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedhukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulan Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya popo. Popo piye? Ora sembrono wong kudu disotke. Wah, anake Pak De Semar ya. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun buya. Ulan kok u. Ulun pa ulan. Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-kelera aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan iki lan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe
mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bu Kulon. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengen bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1999. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men. Pirang-pirang abad. 1919 edan tenan. Aku wong lahir wis metu udel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Diapure ora. Ngaten ya, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek Ron Rajamala abebantal boto sarembab. Gayane lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan kok nek kandang pitik ngono kok. Lah ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitaning gaib. Sasmita sasmita gaib sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hei pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuke Bathara Guru. Wis jeding lali aku. Wong bloon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Nganggur muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanir mala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya papan pelengganipun Pulun Bathara Guru. Mila bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang sadherma saperlu kula aturaken menapa dhateng panuwun kula dhateng Pulun Bathara Guru supados maring ana mboten ketang ingkang penting Gong cangkeme wilo sing urung gedhe wi lho. Lah kowe iki pikiranmu sing bosok to. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Hooh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu diponir mala pukulan. Pelem pertangga jiwa setunggal jambu dipunir mula setunggal kula petak wonten ing dusun pring apus nyuwun pangapunten menawi kula kladuk ning gandheng menika sampun dados sasmita ing gaib mila tetep kedah kula suwun menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiaken kula gadah pijawa menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki ora ana pi iso mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Mbok Kulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala menika dahananipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa utawa pradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Aduh kule jambu dipone lan prem pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncane asmamu. Mula paringna ya Guru.
aku njaluk kanthi banget wene ana mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipo nirmala plemperta nggo jiwa ung ilahing lho kok malah janturan ekosipne ung ilahing awik namas tu namas jidam negari pun dipanjang unjuk gong tak buantung sandal cangkemu lho malah janturan kaya arep wayangan lho lagi mau malah ung ilahing tuh ung ilahing yuk udah malah kena sirahku dewe mayan Bagong ki malati wis wenehno Kakang Semar kula badhe munjuk atur piye selaminipun kula menika dados dewaning para dewa selaminipun kula menika dados nalindraning jawata sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kalian kula kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula lan badhe kula paringaken plempertangga jimbo lan jambu dipo nirmala sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe mengko wonge kuwi tak paranane wonge kuwi tak paranane tak dawuhi supaya nyembah karo kowe jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kalian kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Lah nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso lakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong menapa sing tok karepke kelakon aku sing ora entuk aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru kuwi adimu to aja wis Pak ora apa-apa aku ora oleh diwenehi jambu dipolir malah ora masalah kowe ngerti to aku duwe kepinteran nyolong wis rasah njaluk ngacolonge kayangan angel sole kayangan kuwi rapet to kaya apa rengsang linggis arep babah kaya biyen ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso setro aku mangkel iki ora jandruk mangkel piye wis aku lara ati aku karo ngendikane Bathara Guru sing tledak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok ning rasa gong iki dewa lho wis ngerti aku apa ngene bakul bakso aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe wis men arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak iku nyembah aku ora entuk aku ora mentolo jero aku jane yo ngrasake lara atiku gong jagat iki dadi paseksen nek bapak iki kakane Bathara Guru tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi nuwun sewu lho pikulan kita arep apa Bagong pun lho mboten njaluk jambu dipo nirmala mboten njaluk pelem dipo nirmala jambu bertangga jiwa lho kuwalik wis men wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun nesu aku lho malah ora basa iki bapakku ya pukulun kok member koran jaluk jambu diponer malah belum bertanggung jiwa kok Semar Kakang Semar jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku sapa guru enggak aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar aku ateges secara tidak langsung entah wedene apamu yang ngono kita ora bakal ulun paringi aku ngrudo paripeksa apa kita wani karo dewa sedo kowe kita iso apa
Wah iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tatone modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancai barang ning diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita, nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarani, ambok rong jam iki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale gong arene ndi? Ngono kuwi aku lho kita arene ndi? Oh, berarti ora berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kowe? Aku kita. Jadi kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu dipunirmula pamrentangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mudha paripeksa. Yen ono apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti pamrentangga jiwa jambu dipunirmula? Mergo niki kebutuhan rakyat. Pring apus iki kedukuan pring apus. Nek nganti kula ora iso belum pertangga jiwa jambu dipun ora entuk. Ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Ngapain? Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nak nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu, Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pamrentangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu berarti kok tega romantiku. Iya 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 ya, sais-sais aku lho. Kowe ketoke cilik lho nek gelut trampil. Heeh. Mun aku diwangi ya, Lan. Iya iya. Aku dilindungi. Kowe tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiyek-gendiyek ngene. Sing penting getakane kok to. Getakane semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pedhoke ya Pak. Oh iya, iya. Ya? Heeh. Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi petono sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yama Dipati, Maha Dewa, Bathara Brahma, Bathara Sambhu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Dalu turung kuwi petok sisan ya, Pak. Oh. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gen. Pemung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tuno ya, Pak? Iya, iya. Wis kono gak usah menyang. Hak kowe, aku tak turu dhuwit.
aku nek dewane lunga aku digugah. Heh, ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok telo bakarane. Enak wis ora gateke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sakono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin. Ora yakin. Eh Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom petukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya Trayo. Yo. Ora nggo gendhing. Slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae. Tung lantak. Jelala jelali jelala jelali nganemba mangwa suci jelala jelala sasi seswarane pesona wala rambang sa ular kambang nanti ya ya emang aja ya apa mas aleman to yem kacamata barang iki piye kacamata rumatane gede matane dadi kaya matane kaya anguk-anguk kersane pripun woi dian iki adimu ae kok nggih Sumini sungkem kula mas wah tonjo iki wah ngirit kasur nggih nggih kan nggih kemonten kahanane ayo kok dari mbukan nggih pentas dipresani karo para bapak-bapak saka kelurahan Playen kene sing padha mengeti hari jadi desa Playen sing kaping pinten kaping pinten 160 pinten 100 pinten Pak 158 ya om boten ngertos aku ora dikai catetan apa-apa bulan ya aku rene kon mayang ora kon ngurusi pembangunan utawa ulang tahun ayo nggih leres nggih wis gak pentas nggih ngestokke dawuh sing apik ya nggih ngaturke apa wigatine nggih ngestokke dawuh mas mas ajeng punteng pundi arep perang aku aduh mas perang kali sinten perang karo sego oh dahar esok gue asa kuatir duwe bojo satrio iki kudu ikhlas lahir lan batine arep aku mung ponokawan ning jiwaku batur kula kinten nek jiwane satrio jiwaku satrio mula aku muane kanan kaya ngapa sing ngene iki tak lakoni tak tanggung jawabi nggih ngatos-atos ya gawe wis nggih joget sik nggih sinden-sinden kon ngadeg sik oh nggih nggih saniki ayo gur-gur kon ngadeg terus leboke nang prau layar aku seneng dhewe prau layar karo apa aja dipleroki oh nggih ngestaken dawuh terus bablas nang pegadan oh nggih ngestaken dawuh terus dileboke nang ngundul layangan oh nggih ngestaken dawuh kok akeh banget oke iki kudu ngono oh nggih nggih telu mawon mboten sak kata-kata ya wis sak karemu ya tak prisani saka kono nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu lho sing pentas bojone kok malah dibandeme wis gak wis wis ya nem nggih wis ya muni sumini nggih lho dikapake kowe namung dijak salaman kaya ana suarane mak ngono mboten kok Mbak Yu nganggre macem-macem titen ana kempo nggih ngestokke dawuh Mas Bagong piye niki dadi dawuh do mboten purun ngadeg
Dalo akrama siapa-apa apa ya doang. Wah, wis. Ora gecek-ceken ning go ngadeke angel ora jama-jama. Digawe larang saiki Joko ngajeng. Nggih niku karo ngoten niku do males-malesan ora. Ah, ngono kok. Angelan ora. Awas, ngadeg karo mutahke wedang. Ah, ngono kuwi terus dilebokne ning prau layar. Ngene ngerti do linggo omong aku. Nggih. Pak gerete saka mburi panggung. Maneh mungsuh kula. Lho. Anake kok dimungsuh ki piye? Ternyata ya kuwi mau nak. Oh, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, mergo nggo syarat gandeng wis dipercaya ya tetep kudu lumaku panjenengane nadyan sayah dikaya ngapa, upama nuwun sewu wis kesel dikaya ngapa. Nek rakyat isi keparengake ora kena selak, ora kena indo jer kuwi dadi panggilan kewajiban sing kudu dirampungake no. Ya ngono ya Mak. Iya. Ora sang gagas awak kesel ngono ya. Heeh. Nek nyoto kuwi dadi srana murakapi sagung bebrayan gedhe awak dhewe ora kena selak. Ya kaya awake dhewe iki. Iya. Ora perkara apa-apa, upama Pak Lurah mesti ora lila nek bengi iki aku nyuwun Pak kula tak mboten mayang kula tak ngaso. Mesti ora lila. Arep aku diwene duit akeh, ning aku trimo ngaso, ning gandeng nuwun sewu kuwi panggilan wis dipercaya nglipur penggaling para lenggah. Mbuh terlipur utawa ora ning sing bakus wis dipercaya dening para warga masyarakat kuwi aku mung wajibe sendika. Ya, bener Mak. Heeh, kaya Pak Lurah kuwi ya wajibe sendika. Ya, wis dadi pengayomaning para warga masyarakat. Ya. Ya kuwi. Ya. So nek dadi wayangan neh. Heeh. Tok bulan baleni rumangsane apa? Anggep iki sak kepenake dhewe ora. Ndak supe kok ya ana. Ya, ya ora kok ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi kanthi tanggap parsa desa pelayan ingkang kaping 158 menika kula namung saged munjuk mencepaken asta kunjung sanipun Gusti sinambi wungon sedalu natas kados ngendikanipun Jeng Sunan Kalijaga. Ya, wong tugur sewengi iki bakal cepak bokor kencanane, cepak nugrahane. Ya, wong seneng melek mula warga pelayan ingkang semene padha mlumpuk ana ing lapangan padha kejaba mirsani wayang sing diaturake dening para pemerintah kelurahan Playen ning sing wigati monggo sarengan mboten ketang namung telung kedheping paningal muncul makan asto nyuwun dhateng resanipun Gusti mugi-mugi desa Playen pinari ngono ayem ayom tentrem nir ing sambikala gemah ripah loh jinawi kecekapan moko menapa ingin dipun kajengaken para warga ingin dipun gayuh saged kalaksanan sing dijongko iso kelakon Allahumma amin. Kene sing dikarepke ngono kuwi no. Ya. Wis ujube wis diaturake. Ya. Kok lakone malih. Lah iki mau dirubung karo para mas-mas sing nganggo batik Pak Lurah ya dirubung. Ampun Semar bangun kayangan Bagong bangun desa. Oh. Jane lakon kuwi eneng ora? Ora. Kuwi lakon gaweanku ana. Oh, malah pas mau ki sedina ngedek aku mau diwawancarai karo Mbak Ketsi saka Amerika tentang lakon-lakon tentang wayangan. Apakah Pak Sino punya lakon Mbak sendiri? Banyak. Termasuk iki tak critake iki mau tak Mbak silakan menonton iki lakon karya saya ya mbuh. Ketemu ngakal apa ora sing baku aku wis berusaha gawe. Ya. Tahu lho nek ana sing nyuwun Semar mbangun SPBU barang tahu. Ora pecah ndase kuwi. Ya, ini ya tak sagui, tak sagui Bagong gugat, Bagong kerijo, Bagong takon bopo kuwi kabeh aku alon-alon belajar nganggit ya nyatane ya uga sing padha nyuwun. Lakon iki lagi tak lakoke pisan neneng Bambang Lipura. Oh, kuwi aku takon. Nek lakon Bagong du takon bangun disana niku terus pripun? Wis pokoke Pak Dalang mboten kurang lakon pun sumangga karo lunga kaya edan to. Iya. Ya tetep tak gawe. Nyatane bengi iki malah disuwuni nang kene berarti padha miyarsake, padha mresani, padha nggatekake. Oh iya ya Mak, iya. Mula ya matur panuwun tanpa pepindhan. Ngono ya. Heeh.
aku ora tok tulis saben-saben lakonmu kuwi men deling-eling karo sing padha mrisani luwe-luwe kanca penabuh kanca wiyaga iki sok nek wis mbuh pirang puluh tahun pirang abad ana tukulan dalang dijaluki lakon Bagong bangun desa mesti do diparani pripun biyen lakone Pak Sina nika mboten kula tulis ha ngene men dienggo golek dhuwit wiyaga-wiyaga kuwi kalau golek rokok tak critani aku ngerti ning tukokno jarum sik ya biasane ngono kuwi heeh matur sembah nuwun tanpa momono ya sembah nuwun ya iya matur suwun ki kanca-kanca komplit sowan mrene ya presiden ya ana 8 nek ora kleru ya heeh 8 nok ya jumbo karo kentingane bapak lurah kabeh saka rombongane awake dhewe ya kejaba saka kuwi disambi karo maca layang ya no apa ana layang eneng iki kula Supriyanto jeruk wah iki mesti panjenengane mesti merisani badhe nyuwun lagu Selendang Biru Sarung Jagung lagu niku kula kintun kagem bapak lurah Playen angkringan Mbah Partini Taman Kuliner Wonosari bakule gule Mbak Wasilang cekap semanten Mbak Cangik matur suwun saking kula Supriyanto jeruk sari ya pirang lagu rong lagu rong lagu kok ming sewadah ah iya paling ora ya loro ya wis ora apa-apa mak terus siji ne iki nawala no sore maulin lah isine nanti iki wawane mbok alon ora karo mlaku iso diwahi mbok sithik ya ngono ya ya diaturake iki ana sing nyuwun samping gunung diaturke sik no ya mengko gek lagon-lagon liyane diurutke saka Mbak Tiwi tekan Mbak Prastiwi oh iya kabeh muni men ora ana sing ora muni ya mbok siji diurutke monggo iku lon Bathara Manik moyo ngawisanganing para durandara pating bleber pating cara kotirta glutak aning kanatan.